Halo semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang nih guys. Aku lagi OTW gue, arep maring sekolahane bocah. Maring sekolahane bocah iki. Terus udan iki ora nggawa payung iki lewat anu lewat shelter nggih. Ono payone, bilang ono payone iki ning ndene iki ono payone. Dadi nek udan ora repot. Melipir-melipir terus blok-blok ngono kae wis tekan rumah guys. Oke, let's go. Nyetopis ning kene. Iki dalan sepur guys, dalan sepur ki ndhuwur. Ning kana MRT, MRT ini ning kono. Tapi nyong ora numpak bis, ora nunggang MRT lah, mlaku wae. Aku wae men cepet. Kalau ora raga men ora klemon jare. Let's go. Iki sekolahannya lumayan adoh iki, dadi mlaku pun 20 menit. Lumayan kakine rada-rada enteol-enteol. Yen nek duwe pit yang iso ngepit, orang-orang duwe pit itu bodol lah. Mimihane nggo boncengan telu akhirnya bodol. Iki guys, di tingkat. Nyebrangnya perang sekolah kono kae. Kae. Lampu merah wis. Terus melayu iki. Sikile lebar di kolan toples abu nih. Ini wis lumayan lah, lumayan orang lorok banget tapi si abu aku sedikit lah di kolan toples gara-gara nih wih cukup gula neng toples buk tangannya kok ya semutan ngomong kayak langsung ceblok nih sih terus pipit-pipit sampai abu sampai biru-biru ngomong kayak ini saya tangkling-tangkling sakit. Wis meh tekan iki. Oke. Ono manuk iki. Udara ono turun-turun iki ne oke. Ora. Kurang ono mabur. Meh tekan iki. Mendung maning muga-muga ra udan karo nggo payung soalnya. Engko nek ane arek munggah. Blok ngono kae ora ono nganu selta. Kumukora udan ini udan lah repot bisa mendung meneh mendung meneh wis tekan sekolahan iki kayak wong pada nunggu anak itu metu bisa ngenteni ning jobo nggak oleh masuk saiki koro-koro corona saiki nunggu ning jobo bocilis metu ya semetu ning harapan no I already wait here for so long yeah that's why I told you to stand here no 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 okay, let's go. What happened in your class today? Ibu jenis metu ya, harap balik balik ini. Kayak ngerayu, orang-orang kan rumah aku njaluk main di playground itu. Lalu harap kepada rali metu kan. Kan you know, kau say corona time cannot go nih. Ucilnya, ucil nih. Ucil. Okay, no toys, what kind of toys? This like this. You need to give her. I already give her. Then she says it's full. My friend says she forgot to bring. I think she'll bring it. Akin dongeng, guys, laporan. So what? Just a skit on me. I don't know lah. You want to go down, you finish your homework first. Okay. But cannot so long later papa panan lagi. Call me. I'll leave it. Then I'll speed away. Done. Fine. Serious. Ngejar-ngejar burung malah. Ya Allah. Come back. Mendung lagi sini itu. Langitnya enggak ada matahari sama sekali ini udah mau nyampe. What do you want to eat? Chill, what you want to eat? Tak tahu. Tak tahu pula. Eat. Kon beli malah balik meng mau nih kan delok kucing malah kailah ya Allah, nek bocah anak-anak wah karep lah. Let him sleep lah. Why you going to catch the cat again? Yui. Oi. Mulai kucing malah kanang pinggiran kon Bali malah roh kucing goyok. Nah.
kucing dituru malah dulei wan lu nyakar kapo. No, don't give him that one. Berarti lah, oh my god. Sudah, udah ready, ready. Okay, semuanya sampai jumpa lagi. Ini kita mau pulang ya, guys. Okay, Kate, bye. Sampai ketemu lagi semuanya. Nih, kita udah deket nih, udah di MRT, kita mau pulang. Bye. Yay.